Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asrobil anbiya'i wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Dumateng panjenenganipun Bapak Warnoto saha Ibu Mas Triah sekuwarga ingkang tansah kula hormati, dumateng sesepuh pinisepuh tamu undangan kakung saputri ingkang tansah kula hormati, dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Mantingan Tengah sak perangkatipun sedaya ingkang tansah kula hormati, dumateng lembaga-lembaga desa, Ketua BPD saanggotanipun, Ketua RT, Ketua RW, Karang Taruna, LPMD, sedesa Mantingan Tengah ingkang tansah kula hormati, dumateng para alim, para ulama, para kiai ingkang sumandhing kitab suci wahyuning ilahi manembah marang Gusti ingkang tansah kula hormati, dumateng panjenenganipun Bapak Muspika Kecamatan Jakenan utawi panjenenganipun Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, Bapak Babinsa, Bapak Babin Katitmas ingkang tansah kula hormati, saderengipun kula nyuwun pangapunten sanget kula wantun ngadeg wonten ngarsa panjenengan dalem utawi nempel kamardikan panjenengan. Kula ing mriki minangka sesulihipun panjenenganipun Bapak Warnoto sekuwarga. Dene panjenenganipun Bapak Warnoto sekuwarga boten kuwawa matur dumateng panjenengan sami sebab kathah pendamelan ingkang tansah dipun rampungaken. Monggo kita sedaya sareng-sareng memuji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala sehingga kula panjenengan pingkatu taufik hidayah sehat walafiat sehingga panjenengan saged rawuh wonten dalipun Bapak Warnoto sekeluarga ingkang tansah boten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Lan malih kita sedaya boten kesupen ngaturaken salat salam kunjuk dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Para rawuh kakung saputri ingkang rinengga sagunging pahormatan ingkang tanpa upami, dene panjenenganipun Bapak Warnoto sekeluarga matur nuwun sanget dumateng jenengan sami ingkang sampun kersa rawuh wonten ing dalemipun saperlu dipun suwuni idi pangestu anggenipun ngijabaken piterunipun ingkang asma Diah Ayu Elina Tantri saha Bagus Muhammad Anfim Falahuddin inggih menika putranipun Bapak Haji Muh Anas so Ibu Hajah Aini Mas Hudah saking Lalatan Dukuh Malangan Desa Karangrejo Kecamatan Pucakwangi Kabupaten Pati. Mugi-mugi pengantin sakalian menika saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi pengantin sekalian menika saged atut rutut kados mimilan mituna denceng dinempceng kados pandan suruning waringin. Waringin menika ndakaken wit ingkang ageng ingkang ayom. Mugi-mugi pengantin sekalian ing benjang saged dados pangayomanipun sanak mitra karoh saking keluarga pengantin putri sasana mitra karoh saking keluarga pengantin kakung. Amin Allahumma amin. Para rawuh kakung saputri ingkang tansah kula hormati, dene panjenenganipun Bapak Warnoto sekeluarga mbok bilih anggenipun maringi pinaraan, dedaharan, unjukan menawi kirang resepaken dumateng panjenengan sami. Kula minangka sesulipun jenengipun Bapak Warnoto sekeluarga ingkang nyuwunaken gung samudra pangarsami ingkang kathah. Semantun ugi para pramusaji anggenipun laladi dumateng jenengan sami menawi kirang subasita tarwasila ingkang dipun sengaja. Kula minangka sesulipun jenengan Bapak Warnoto sekeluarga ingkang nyuwunaken pangapunten. Para rawuh kakung saputri ingkang tansah kula hormati, semanten ugi
kala ing mriki minangka wakil saking kesenian Jawi Ketoprak Agung Budaya ingkang dipun sesepuhi dene panjenenganipun Bapak Rabun Widodo ingkang mijil saking Desa Tambak Agung Kecamatan Kaliori Kabupaten Rembang Bangkit. Dene saking sinan Jawi Ketoprak Agung Budaya matur nuwun sanget dumateng panjenenganipun Bapak Warnata sekeluarga ingkang sampun kersa animbali Ketoprak Agung Budaya saperlu kangge tasakuran utawi ngijabaken putrinipun ingkang asma Dyah Ayu Elina Tantri saha Bagus Muhammad Anaim Falahuddin. Dene saking sinian Jawi Ketoprak Agung Budaya boten saged bales menapa-menapa dumateng jenengan sami namung sak rombongan nyanyuwun dumateng ngersanipun Gusti ingkang murbing dumadi. Mugi-mugi panjenenganipun Bapak Warnata sekeluarga sabibaripun tasakuran menika tansah pinaringan rayu wilujeng kalis ing bobil ing sambikala pariyangana panjang yuswa paringana tambah rezeki ingkang kathah ingkang barokah amin Allahumma amin. Dene saking sinan Jawi Ketoprak Agung Budaya ing dalu menika badhe ngaturaken lampahan utawi cunduk kalih pamundhutipun Bapak ingkang mengkugati badhe ngatur lampahan inggih menika adekipun Kraton Majapahit dumawah perangan Raden Wijaya Ngratu. Monggo kula atur amirsani ngantos dumugi paripurnaning lalampahan ing dalu menika. Dumateng masyarakat desa Mantingan Tengah sakiwa tengenipun manawi kagungan kajat menapa kemawon manawi badhe ngersakaken Ketoprak Agung Budaya monggo kula aturi nelpon nomor HP ingkang sampun kaserat wonten ing ajeng menika. Dening masalah regi panjenengan saged langsung rembakan kalih bosipun piyambak. Para sutresna budaya ingkang tansah kula hormati, sekedhik ingkang saged kalaturaken dene kula pribadi utawi rembugan Ketoprak Agung Budaya ingkang dipun sesepuh dene panjenenganipun Bapak Rabun Widodo manawi wonten tuna dungkapipun kula minangka wakilipun ingkang nyuwunaken gung samudra pangarsami ingkang kathah. Sebab tiyang menika kedunungan salah utawi lali dening kleresan namung kagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Minangka penutup ngatur kula wabillahi taufik wal hidayah wa ridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun.
kina bekten manus. Rahayu, rahayu, rahayu ingkang samya pinanggih. Kepareng ngaturaken sugeng dalu, sugeng pinarak, sarta sugeng kepanggihan kalian kulawarga ageng sandiwara ketoprak agung budaya ingkang mijil saking dusun Tambak Agung Kecamatan Kaliori Kabupaten Rembang Bangkit ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Rabun Widodo. Nuwun para miyarsa budaya kakung Sumawana Putri ingkang kawengku ing gati. Sak sampunipun panjenengan sami dipun pasugata uyon-uyon mewah joget gambyong santawis. Minangka kagem murwakani pagelaran ing dalu menika. Saking sakutra sandiwara ketoprak agung budaya. Ing dalu menika kepareng nyegahaken cariyos minangkani pamundutanipun Bapak ingkang hamengku gati. Kanthi nyuwun salah setunggalipun lampahan dumadosipun Kraton Majapahit utawi Raden Wijaya Ngratu. Dalang mewah pendapuk kaasta Dimas Bagus Jonianto. Prangangting cariyos utawi sutradara ingkang dipun tindakaken Alit Suyata. Pangliing Suwarawati utawi pesinden kaasta Mbak Ayu Ayem Sarijah sesepuh pengrawit kaasta Kiraka Suyanto pangebrak Bapak Jastro teknis dekorasi tata lampu pakeliran ingkang dipun pandhegani Dimas Kursin Sakoco. Para miyarsa budaya kepareng kula ngaturaken rancak ing dedabukan ing dalu menika. Sapisan anggambaraken wonten ing pesanggrahan Loh Pandak. Raden Wijaya ing dalu menika ingkang dipun tindakaken Dimas Bagus Dumadi. Dewi Gayatri kaastani Mas Ayu Titik Widayanti. Doro petak kaasta Mbak Ayu Martiati wontening Arya Wiraraja kaasta Kiraka Sunanji. Ronggo Lawe kaasta Dimas Bagus Daryanto. Salajengipun wonten ing Kraton Kediri Prabu Jaya Katowang kaasta Bapak Sugiarto Hadi. Patih Kebo Mundaran kaasta Dimas Kasrianto. Hardaraja kaasta Dimas Eko Saputro. Wontening Senopati Segara Winotan kaasta Dimas Eko Wijoyo. Salajengipun wonten ing Gunung Pipas Ronggo Janur kaasta Alit Suyata garwa Reknawandari ingkang dipun tindakaken Mbak Ayu Dumisih. Wonten ing sendang dolanan para putri panglipur mben kaastani Mas Ayu Eka Talenta sarta Hesti Menyes dipun bantu seni Wati Ayu saking sandiwara ketoprak agung budaya. Ayu Maruti kaastani Mas Ayu Ningwati. Kidang Wulung kaasta Dimas Kunata wedining Kudo Sempani kaasta Bagus Jonianto. Reksi Supamandrani kaasta Bapak Mukti Ariwibowo.
Mbok Rondo kaasta Mbak Ayu Triana, Mertorogo kaastane Mas Ayu Vera Proleta, Tirtowati kaastane Mas Ayu Nia Anjani. Repat utawi dagelan minangka kagem panglipuring manah panjenengan sami kaasta grup trio lawak saking Agung Budaya, Cak Gombloh, Cak Deni sarta Dimas Mondol. Para miyarsa budaya mekaten ransak ing jedapukan salebetipun cariyos Raden Wijaya Ratu. Monggo kula aturi mirsani ngantos paripurnanipun cariyos ing dalu menika. Panutuping ngatur jaya jaya hangesti budaya. Inaryo lisih bisa lawan bangsa Agung Budaya tetep jaya selami-lamipun.